Larane ning ati dihina caci maki nanging senyatane kula wong ora duwe turutan wong tua. Eropa pos kayak tai. Dan cuk enak ning Indo cuk. Bisa sanding karo rabi. Iya ingat. Bisa moregen karo anak. Yen si aduh karo anak. Luru utang angel. Kerjaan numpuk manumpuk. Iya, ceramah bahas kayak ustad sih, Ra. Ampun. Harus yang sarko aja nemen-nemen temen juga. Oh, kau nanda di priwe kini ada di pirang tahun. Yang bola apa kebrake bela. Ya wis serang setahun maning bae balik lah. Siapa kebrake bae nasak nang kebangan kepreben. Ini receh kabeh iki duit lah. Regel bisa ngiring. Receh coba lu. Delang duit. Duit receh kabeh oleh nyili Oh, konon. Ampun.